dinten ingkang sampun katetepaken saderengipun adicara kawiwitan monggo kula dherekaken puja hastuti dumateng Gusti Kang Maha Agung krana kula dalasan panjenengan sami ingkang sampun pinaringan kesarasan kayuwanan kalih Srubida manggih kayuwanan puja hastuti kawiwitan. Puja astuti cekap sanget ngaturaken panuwun dening adicara salajengipun inggih menika pambagyaarja saking panjenenganipun Rama Lukmin wedal saha sasana kawula sumanggaken. Para kadang-kadang saking tlatah Tulungagung ingkang sami rawuh sugeng dalu rahayu. Kawula nuwun dumateng para bapak, para ibu, para pirawuh sedayanipun, sedaya ingkang rawuh, sedaya ingkang nggih ingkang kasat ing netra ugi ingkang boten kasat ing netra. Kula ngaturaken rahayu, rahayu, rahayu. Wilujeng dalu, wilujeng pinanggih, muga-muga pepanggihan kula lan panjenengan sedaya niki pinaringan kemurahanipun Gusti ingkang murubeng dumadi katitik kula panjenengan sedaya pinaringan seger kuwarasan lahir lan batin. Ngaten Pak Bu nggih. Dene krana peparingipun kemurahanipun Gusti ingkang murubeng dumadi ingkang awujud seger kewarasan menika kula panjenengan wajib mangastungkara utawa syukur. Nggih lek basane kaprah syukur, neng basane Jawa kuna niku astungkara. Dene kala wau Mbah Agus ambuka kanthi puja stuti niku doa ngoten. Dados doa niku lek Jawa kunane nggih puja stuti. Enten sing wastani puja astawa ngoten. Nggih krana niku wau pindah malih kula panjenengan tansah ngunjukaken atur dumateng Gusti ingkang nggelar jagat saisinipun, muga-muga ingkang dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan ingkang sampun kita tampi lan ingkang nedeng sak mangke kita tampi lan ingkang badhe kita tampi menika tansah ing sakjroné seger waras tur kebak rasa paseduluran, kebak rasa memitran. Awit ing pakempalan kados dalu punika mboten sanes nggih menika ing saklebetipun paguyuban Jawa kawedhar.
paguyuban Kasepuhan Jawa Kawedar. Nggih, pancen wong Jawa ngoten niku. Napa sing diparingi kalih Gusti kita tansah syukur utawa astungkara ngaten. Para Bapak Ibu, para pirawuh, ing mriki kula atas nami nggih warga agung Kasepuhan Jawa Kawedar ugi atas nami nggih menika kulawarga kula sedaya sak brayat sepindah ngaturaken agunging panuwun krana rawuh panjenengan sedaya. Dene panjenengan sedaya rawuh menika kula yakin menika panjenengan tansah nyengkuyung tansah remen kalian budaya adat seni nggih menika Jawa ngaten. Awit tepih-tepih karaya-raya rawuh saking Malang menika setunggal grup niku wau saking Yayasan Raket Prasaja ingkang dipun suwi dening Bapak Sutrima duka wingkinge sarjana napa kula mboten hafal ngoten. Sing penting nggih Bapak Sutrima ngoten mawon. Ugi dulur saking tlatah Tulungagung. Nggih menika setunggal rombongan saking Ibu Sri Wahyuni. Nah, Tulungagung menika tlatah Ringin Sari, Desa Ringin Pitu, ngaten nggih. Nggih Tulungagung. Menika nggih ngoten karaya-raya mriki-mrika niku mboten celak. Tur tiyang lelungan niku mesti wonten pengorbanan. Sepisan ya ati sing resik nuju dhateng adicara niki lorone nggih wujud brana arta tegese ya mesti nganggo bensin sak panunggalane niku mboten istilahe mboten dipun anggep pepalang nanging tetep kanthi lair batin kepingin nyawiji sakjroning pepanggihan menika. Ugi dulur-dulur saking Laladan Blitar niki nggih saking Bapak Mariani saking tlatah Udanawu Ponggok, Mbah Agus saking nggih menika Sida Dadi, saking Krisik setunggal rombongan, saking Lodaya dulur lanang niku Cokro Bilawa utawa panjenengane menika Mester Joglo. Ngaten. Mester Joglo pancen panjenengane menika ngasta wonten ing pertukangan. Ing pertukangan niku mesti anak buahe ten pertukangan niku lek wong Jawa ngarani anak buahe Wiswakarma lan utawa lali kula. Sungging Purbangkara ngaten nggih ta. Sungging Purbangkara niku ilmu pertukangan ngoten. Awake dhewe wong Jawa ya kudu ngerti. Mulane lek ngajatne ngoten niku pamane enek hubungane kalih wong adek omah lan sak panunggalane nggih Sungging Purbangkara menika istadewatane utawa pangejawantane utawa kekuatan Tuhan. Kekuatan Tuhan sebagai memberi mendidik, memberi tuntunan kepada para undagi utawa tukang-tukang ngoten. Niku ilmu undagi ngoten. Tanpa diparingi ilmu saking Gusti lumantar Sungging Purbangkara nggih bingung wong nukang niku ngoten. Jadi dulur lanang Cokro Bilawa, Mester Joglo ngoten. Istilahe yasane niku
kalebu pun tingkat nasional ngoten. Bapak Cakra Bilawa ngaten matur nuwun rawuhipun sedaya lan kanca-kanca nggih saking tlatah nggih Wulingi Tegalasri saking Ludaya niku wau saking Sawentar lan samudayanipun matur nuwun kula matur nuwun teges panjenengan menika tresna kalih budaya nuduhke jati dirine awake dhewe ngaten. Nggih, kula atas nami keluarga sepindah malih matur nuwun rawuh panjenengan. Lah dene anggen kawula atur pambage upama mboten saged setunggal-setunggal kanthi manggi ngoten nggih nyuwun pangapunten awit nggih kula wirawiri nggih tata-tata niku wau. Ngapunten anggen kawula mbagekne utawa atur pambage mboten saged rata setunggal-setunggal. Neng kula tansah marem manah kula gawe mareme liyan niku mboten gampang nggih napa mboten gawe mareme liyan niku mboten gampang. Nah dene kula nggih ngaturaken papan lan samudayanipun nggih ngaten nika kala wau mbok bilih kirang nyaman kirang istilahe sekeca nggih nyuwun agunging pangaksami ngoten nggih. Nggih. Mbok bilih menika kula ngaturaken pambagya harja utawa mbagekne krana rawuh panjenengan wonten ing adicara acara ajeg. Ajeg niku nggih jarang wong ngerti saniki ajeg niku napa ngoten. Rutin lek saniki ngoten rutin. Kamangka bahasa-bahasa ngoten niku nek awake dhewe ngoten. Nek awake dhewe. Nggih. Adicara ajeg pepanggihan sarasean kasepuhan Jawa Kawedar. Jenenge mawon wis kasepuhan, sepuh mriki mboten umure lho nggih. Mboten teges sepuh umure mboten. Ning sepuh budi pekertine, sepuh nggih menika pamikirane sepuh sing ditindakne ngoten. Jawa wis ngarani beneh, Jawa niku rena-rena artine. Kawedar tegese medar, nyampekne. Mulakno sakjerone adicara kasepuhan Jawa Kawedar niku nggih medar babakan bot repote wong Jawa sakjerone urip gumregahe urip ngoten. Mila nggih niku wau aja nganti awake dhewe ngebotne karo budaya-budaya sing urung jelas, sing dudu pancere awake dhewe ngoten. Mbok bilih ngaten Bapak Ibu, sekedhik kang kula aturaken, mbok bilih mangke saged dipun ambali babakan wonten ing tanya jawab lan sak panunggalane utawi wonten ing materi. Makaten wonten keladuke ngatur sing njalari mboten keprana, kula nyuwun agunging pangaksami rahayu. Makaten sabda tama saking panjenenganipun Rama Lukmin inggih menika pambagya harja dawuhaken inggih menika pendak-pendak ing dinten Selasa wage katetepaken inggih menika pepanggihan para kadang-kadang kasepuhan Jawa Kawedar. Tegesipun nguri-nguri, ngurip-ngurip bab kawruh Jawa. Sejatosipun ora mung sedina rong dina, setahun rong taun nggih. Basa Jawa ini diuri-uri, diurip-urip. 50 tahun yang lalu kula niku pun kulina ngrungokne dawuh-dawuhe para sesepuh, pinisepuh. Lah mek rong taune sepira? Nggih to. Kulane 50 tahun yang lalu sudah kulina ngrungokne.
Mergo kula niku kelahiran 58, lek jaman semono kula pun umur 18 taun. Dadi Joko cilik wis kulino ngrungokne dawuh-dawuhe para sepuh. Ngaten para kadang dene adicara salajengipun menika wilujengan nggih wilujengan para kadang-kadang kaneman menawi monggo laturi nugataken Singgah singgah kala singgah pan sumingkah durga kala sumingkir sing omongan sing awulu sing sukulan sing asirah sing atenggak lawan kala sing abuntut padha sira suminggah mulya mring asa neki pirukunan kadang sepuh sami tekateku molong ajek saben ari Selasa wage angleluri kabudayan Jawi nunggal tekad sami ngluri budya luhur pirukunan mulang ngemulerdi nunggal gayo yekto nadyan beda manunggal karsane angudari kabudayan Jawi mreh nunggal ing pikir budaya luhur nggih niku wonten pangkur ning dereng rampung kirang setunggal mboten usah diwaca nggih sampun rampung monggo menawi sampun cekap uga rampanipun kula suwun Bapa Maryani ingkang ngabulaken ngikraraken sumangga nggih mara-mara biasane sing sepuh kok mara-mara oleh sampur ngeten iki
Nggih. Nyuwun sewu, nyuwun pangestunipun kagem ingkang sepuh. Saha nyuwun pangestunipun kagem kadang-kadang kula sedaya. Hong wilah ing sekaring bawana langgeng, hong ingsun nyebut sawijining dan kang sifat agung sapa iku ilah ingkang aran Gusti Allah. Pinangka sekaring bawana sing aran marang pepundhening jagat kang sifat langgeng datan kena mobah musik ing sawiring pakiwa. Niat ingsun asasaji katur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Ing pangajap mugi anggen kawula sakadang mangastuti wonten salumahing bumi tansah tinampiya dening Gusti Kang Maha Suci. Wonten tuna lepat anggenipun sami mangastuti ing ngapura dening Gusti Kang Maha Suci tundhanipun antuk. Pituduh saha pitulunganipun Gusti ingkang Maha Suci. Nuwun sewu sagung para kadang sami. Keparenga kawula matur minangkani sesulih saking kadang pirupunan kasepuhan Jawa Kawedar. Anggenipun asung saji angobong sabda wangi pinangka caos saji dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Saparipurnanipun asung sesaji dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Asahan ingkang wonten ngarsa panjenengan sami ingkang kapetik saking sari-sarining bumi ingkang mijil saking sari-sarining bumi kawlah kanthi srana manunggaling anasir petang perkara banyu bumi angin geni pinangka asung sesaji dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Ngaturaken matur mbah nuwun dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci wondene sampun paring kanugrahan. Anggen kawula sakadang sami ngawula gesang wonten ing alam padang mbok bilih wonten swasana ingkang tumujawon dhateng badanipun kadang kula sami pirukunan kasepuhan Jawa Kawedar kawangsula dening Gusti Kang Maha Suci kantuna rahayu lijungipun anggenipun netepi darmaning urip jroning alam padang nyuwun pangestunipun saha paseksanipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing mriki sedayanipun. Wondene ingkang saaturan malih ugi caos pakurmatan katur Ibu Bumi Bapa Akasa. Ibu ingkang hamangku kula panjenengan sami Bapa Akasa ingkang amayungi kula panjenengan sami. Pramila dipun caosi pakurmatan mugi Ibu Bumi Bapa Akasa tansah paring kaslametan kawilujengan dumateng lampah kula panjenengan sami sak saba purukipun sak pobah musikipun tansah manggih kawilujengan wilujeng wiwit dinten menika ngantos dumugi salaminipun nyuwun paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing mriki sedayanipun. Wonten ingkang saaturan malih ugi caos pakurmatan katur dumateng sagunging para nabi, para brahmana, para pandhita, para tetungguling kawula ingkang piniji dening Gusti ingkang Maha Suci. Ingkang sampun asung wewarah asung panuntun gesangipun kawula wonten ing alam padang pramila dipun caosi pakurmatan mugi tansah njangkung panuwunipun kadang pirukunan kasepuhan Jawa Kawedar anggenipun netepi darmaning urip bekti dhateng Gusti, bekti dhateng alam, bekti dhateng leluhur. Mugi tansah manggih kawilujengan wilujeng wiwit dinten menika ngantos dumugi salaminipun nyuwun paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing mriki sedayanipun. Wonten ingkang saaturan malih ugi caos pakurmatan katur dumateng
reratuning dahyangan ingkang mengkoning bumi tanah Jawa cikal bakal reratuning dahyangan ingkang mengkoni bumi Nuswantara cikal bakal reratuning dahyangan ingkang mengkoning bumi Indonesia cikal bakal reratuning dahyangan ingkang mengkoning tlatah Triloko Blitar Kediri Tulungagung pramila dipun caosi pakurmatan mugi labuh labetipun anggenipun netepi darmaning gesang jroning alam padang minangka nyiapaken ubarampe kanggo putra wayah tansah manggiha kawilujengan pinaringana papan panggenan ingkang suci saha langgeng ing ngapura dosa lepatipun tinampiya menapa ingkang dados dharma bektinipun wonten ing alam padang wontening putra wayah anggenipun nerusaken gegayuhan mugia tansah manggih kawilujengan tansah jinangkung dening Gusti Kang Maha Suci awit paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wontene ingkang saaturan malih wujud sekul suci ulam sari ingkang pinastan ambeng sego gurih menika kagem caos memulih sagunging para leluhur kula panjenengan sami leluhur saking jaler saking estri jaler estri ingkang krimatan ingkang boten krimatan ingkang manggen sak papan-papanipun mliginipun leluhuripun Rama Lukmin tiyang sekalian pramila dipun caosi pakurmatan mugi anggenipun gesang jroning alam kelanggengan tansah manggih rahayu wilujeng tundoning tansah njangkung panuwunipun putra wayah dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci mugi anggenipun netepi darmaning urip nerusaken gegayuhanipun tansah manggih kawilujenga wiwit dinten menika ngantos dumugi selaminipun nyuwun paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wontening wujud bujeng brok menika asung pakurmatan kagem sederek kula sedaya panjenengan sami wujud marmarti kakang kawah adi ari-ari getih pusar sedulur kang bareng lair sedina sedulur kang bareng lair saka margana sedulur kang dumadi saka banyu bumi angin geni kang mapan ana ing kiblat papat lima pancer pramila dipun caosi pakurmatan mugi manunggal sedya anggenipun netepi darmaning urip tansah gumolong sak wanci-wanci sak mangsa-mangsa sinaraya dening pancer manunggal sedya netepi gawe awit saking palilahipun Gusti ingkang Maha Suci nyuwun paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wontene ingkang saaturan malih wujud sego golong menika nggolongaken sagunging niat tekad patrap pangucapipun sagung kadang kula kasepirukunan kasepuhan Jawa Kawedar awit gumolong ing tekad gumolong ing niat gumolong ing patrap saha gumolong ing pakucap ing pangajap mugi menapa ingkang dados gegayuhanipun pirukunan kasepuhan Jawa Kawedar anggenipun tansah ngleluri dhateng kabudayan Jawi bedah mbabar kabudayan Jawi pinaringana panuntun dening Gusti ingkang Maha Suci mbok bilih wonten swasana ingkang tumujawon dhateng badanipun warga pirukunan kasepuhan Jawa Kawedar kawangsulna dening Gusti ingkang Maha Suci kantuna rahayu wilujengipun anggenipun netepi darmaning urip jroning alam padang nyuwun paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wontene ingkang saaturan malih ugi caos pakurmatan dumateng dinten 7 pekenan gangsal kleres dinten malem Selasa wagi pramila dipun caosi pakurmatan mugia pepalang saha balakipun dinten wonten ing setunggal neptu menika setunggal wiwit dinten Selasa wage ngantos dinten Senin pon saben-saben lampahipun warga pirukunan kasepuhan Jawa Kawedar mbok bilih wonten pepalanganipun margi pepalangipun wekdal kalarunga dening Gusti Kang Maha Suci antuka kawilujenganipun sagung
kadang kula warga pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar awit saking sih katresnanipun Gusti ingkang Maha Suci saha nyuwun paseksen pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wondene ingkang wujud jenang sengkala menika caos pakurmatan dhateng sagunging kala kala ingkang mijil saking wetan mapana ana ing sisih wetan kala kang mijil saka kidul mapana ana ing sisih kidul kala kang mijil saking kilen mapana ana ing sisih kilen kala kang mijil saking ler mapana ana ing sisih kilen kala kang mijil saking dhuwur mapana ana ing sisih dhuwur kala kang wonten saking ngisor mapana ana ing papan ingkang wonten ngisor kanthi kamardikaning papan sampun ngantos ganggu gawe dhateng warga pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar anggenipun netepi darmaning urip kepara njangkung kawilujenganipun warga kasepuhan pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar anggenipun netepi darmaning gesang jroning alam padang wonten tuna lepatipun anggenipun netepi darmaning urip nyuwun pangapuranipun Gusti ingkang Maha Suci mugi jinangkunga dening kadang kula ingkang tan kasat mata kadang kula ingkang kasat mata saha jinangkung pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wontene jenang Petak menika ngawruhi wiji saking bapa jenang abang ngawruhi wiji saking biang pramila dipun kawruhi mugi bapa kelawan biang ingkang minangka marganing sih katresnanipun Gusti ingkang Maha Suci tansah hangayomi lampahipun warga pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar anggenipun netepi darmaning urip jroning alam padang wilujenga sak saba purukipun wilujenga sak raja darbekipun wilujenga wiwit dinten menika ngantos dumugi slaminipun nyuwun paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wontene jenang sepuh menika pinangka caos pakurmatan dumateng sagunging cikal bakal kadang ingkang mengkoni papan dunungipun warga pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar pramila dipun caosi pakurmatan mugi manggih kawilujenga sak njabinipun wangun wilujenga sak jeronipun wangun wilujenga sak kananipun wangun wilujenga sak kiringipun wangun wilujenga sak ninggilipun wangun wilujenga sak ngandhapipun wangun wilujenga wiwit dinten menika ngantos dumugi slaminipun nyuwun paseksen saha pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wondene ingkang saaturan malih wujud kembang setaman menika asung pakurmatan sagunging titahipun Gusti among tuwuh kaki tuwuh nyai tuwuh ingkang dados tetuwuhan wonten ing sak ninggilipun Ibu Pertiwi pramila dipun caosi pakurmatan mugi anggenipun warga pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar anggenipun nedya asung tetuwuhan tansah manggih ing kawilujengan tansah subur tansah endah maneka warna tetuwuhan maneka warna gegayuhan maneka warna panemu manunggal sedya dadosa kaendahanipun pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar kadya dene semboyan Bhinneka Tunggal Ika dadosaken gumebyaring pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar awit saking karsaning Gusti ingkang Maha Suci saha pangestu pandonganipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wontening sedayaning rerangken punika pinangka simbol panuwunanipun kabudayan Jawi
dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci saha simbol pakurmatanipun kabudayan Jawi dumateng sagunging para leluhur ugi simbol pakurmatanipun kabudayan Jawi kagem sagunging para titahipun Gusti ingkang mapan wonten sak jeronipun ingkang wonten mapan sak lumahipun bumi ingkang mapan wonten sak jeronipun bumi ingkang mapan wonten sak nginggilipun bumi ingkang mapan wonten sak jeronipun segara ingkang mapan wonten sak jeronipun benawa ingkang mapan wonten sak jeronipun rawa ingkang mapan wonten sak jeronipun gunung ingkang mapan wonten sak jeronipun alas ingkang kasat mata ingkang datan kasat mata pramila dipun caosi pakurmatan mugi sedaya titahipun Gusti ingkang Maha Suci tansah manggih rahayu wilujeng tundhanipun tansah gumolong hanyang kuyung panyuwunipun putra wayah ingkang manunggal wonten pirukunan kasepuhan Jawa Kawedhar mrih antuk kawilujengan wilujenga wiwit dinten menika ngantos dumugi salaminipun nyuwun pasuksanipun sagung kadang kula ingkang sami katuran rawuh wonten ing ngriki sedayanipun wondene wonten kekiranganipun anggen kawula ngiyaraken mugia tansah dinangkepan dening Gusti ingkang Maha Suci mbok bilih wonten kekiranganipun wujud ubarampe ampun ngantos dipun tagih pramila menapa ingkang dados rejekinipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang katur sesaji menika mangke kita gembel sesarengan pinangka mugia dados dayaning anggen kawula panjenengan sami kadang-kadang ingkang kasat mata lan ingkang datan kasat mata tansah asung bekti dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci wontenipun menika mangke monggo dipun gembul sesarengan lan mbok bilih wonten kekiranganipun ampun ngantos dipun padosi anggun pun ngantos dipun tagih awit menika wujud ingkang kagem sesaji dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci mbok bilih makaten ingkang saged kawula aturaken wonten kekiranganipun kula nyuwun gungging samudra pangaksama rahayu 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 sagung dumadi antuka kamulyan sagunging agesang sanget ngaturaken panuwun sabda ingkang sampun kawedhar dening Bapak Maryani Nggih sampun kula nyelanaken dumateng para bapak lan para kadang yang sampun rawuh kempalan Jawi Kawedhar menika belajar wujubne rumiyin dipun putusaken nek belajar wujubne kudu enten sajen ngeten iki lek boten enten sajene pun pisan-pisan belajar wujubne tangga kula niku karo wangon kebo wujubne cangkeme mencor sampai seprene ya ora mari. Kalau mek tretong kebo ditutupi gedung jati lho, wujubne kancane nggih nggih. Alah. Mencor cangkeme. Ya saniki pengalaman ingkang sampun-sampun menika dipun wujudaken manut yang Jawi sing Jawi Kawedhar ingkang mlempak menika ya sesepuh ya disepuh monggo sami-sami belajar kula nggih belajar Pak saestu kekurangan kula saya kathah pol kasihan kula dipun sambut wiraos kula sekimah kapurih ngaturaken anggenipun Bapak Lukmin sak keluarga ngedalaken sekul suci Lambaran Nulam Sari asal saking sarining bumi lan sarining toya kapara-para saaturan kacaos ngabekti dhateng Sangjang Pertiwi ingkang mengkoni bumi lan ibu bumi Bapa Surya ingkang paring rejeki pramila dipun bekteni ing dinten malem Selasa wage menika anamung
nyuwun idi pangestu anggenipun pakempalan Jawi Kawedar tansah nah langgeng anggenipun pakempalan Jawi Kawedar menika wiwit dinten menika ngantos saklaminipun ingkang sampun sinesen sami pinarak sedayanipun. Saturan caos ngabekti dhateng Gusti ingkang Maha Agung lunturipun dhateng Bapak Lukmin sak keluarga pramila dibekteni ing dinten menika mugi-mugi bilih wonten tuna lepatipun jabang bayine Lukmin sak keluarga ing dinten menika nyuwun pangapunten sampun wonten alangan setunggal punapa tinebihna beka kalanipun cinelakna karahayunipun wiwit dinten menika ngantos saklaminipun ingkang sampun sinesen sami pinarak sedayanipun. Nggih, ngapunten kedap Mbah Di, iki belajar saged anu tindek didil. Ngapunten iki sing dikajat sedaya paguyuban mboten kula. Oh nggih. Ya, Niki niki upamane dadi mboten niki atas nami paguyuban kasepuhan Jawa Kawedar. Ngoten. Ngapunten nggih, monggo kalajengaken. Nggih lho Pak, belajar ngoten lho Pak. Kendel-kendelno ae ngapa lho. Nah, ngono. Saturan tas ngabekti dhateng dinten 7 Pekenan Gangsal sasi 12 taun 8 Windu sekawan waswuku jabung wuku sak sangaranipun trep ing dinten malem Selasa wage. Pramila dipun beteni ing dinten malem Selasa wage pakempalan Jawa Kawedar tansah maringana karahayon, paringana keselamatan, paringana karaharjan sampun wonten alangan setunggal punapa bilih sak tindake kapakempalan Jawa Kawedar tindak sak pecak tembung seklimah mugi dipun lebro ing dinten menika lan pakempalan sageta lumuntur dhateng jiwanipun para bapak-bapak ingkang sami lenggah sedayanipun. Saturan caos ngabekti dhateng Dahyang kang cikal bakal dukuh Pasirga lan Dahyang kang cikal bakal tanah Jawa Ki Sabda Palonaya Genggong lan Ki Ismaya Jati. Pramila dipun caos ngabekti pakempalan Jawa Kawedar ing dinten menika lan Dahyang kang mapan wonten Banjar pekaranganipun para bapak-bapak ingkang sami rawuh ingkang mapan wonten papat Kebdat 5 Pancer 6 Kumaraning Dahyang 7 ingkang ngungkul-ngungkuli pramila dipun bekteni bilih wonten tuna lepatipun para bapak lan para kadang nalika mapan wonten bali wismanipun mugi dipun lebur ing dinten menika lan mugi-mugi tansah dayanana Jawi Kawedar wiwit dinten menika ngantos saklaminipun ingkang sampun sinsan sami pinarak sedayanipun. Saturan jeneng abrit lan jeneng petak. Jeneng abrit lan jeneng petak bekteni dhateng Roh Wisnu saking bapa lan biyung ingkang nuwuhaken dumateng Nini Among Kaki Among bapak ibu ingkang nderek Jawa Kawedar ing dinten menika dipun mulih dipun petri ing dinten menika tansah dayanana Nini Among Kaki Among Kakang Kawah adine Ragil mugi-mugi tansah jagya kanan kiri ngandhap sak penginggilipun wiwit dinten menika ngantos sak laminipun lan jeneng sengkala bekteni dhateng Beka Kala ingkang dereng dumawah tena maring Allah ingkang sampun dumawah lebura ing dinten malem Selasa wage sampun godha sampun ngrencana dhateng pakempalan Jawi Kawedar wiwit dinten menika ngantos saklaminipun lan jeneng sepuh bekteni dhateng sedherekipun sepuh para bapak lan ibu ingkang nderek pakempalan Jawi Kawedar mandhapipun dhateng Hardajati mandhapipun dhateng Harda Pramana pramila dipun bekteni ing dinten malem Selasa wage tansah dayanana dhateng para bapak lan ibu jagya kanan kiri ngandhap sak penginggilipun wiwit dinten menika ngantos sak laminipun ingkang sampun sinesen sami pinarak sedayanipun. Kembang setaman
nuwuhaken dumateng Dewi Ratih Kamajaya ingkang lumuntur dumateng para bapak lan para ibu, paringana katentreman, paringana karahayon, paringana keselamatan rinten kelawan dalu, sampun owah sampun gingsir lan sega golong betani dhateng Nini Among, Kaki Among, seduluripun papat keblet 5 pancen 6 kumara 7 jiwaraga 8 sukma 9 surya. 9 to wi? Pas berarti bener. Ingkang jagi para keluarga Jawi Kawedar wiwit dinten menika ngantos saklaminipun ingkang sampun singsan sami pinarak sedayanipun. Cekap semanten anggen kula ngaturaken mbobile wonten tuna dukanipun mugi-mugi Gusti Allah paring pangapura kula lan panjenengan sedayanipun. Wong wilaheng awigna mastu nama sidam. Yang Nawa Pranowo, yang Buddha Brahma, yang Budi Jatmo, Jomorani Niramaya, Jomaraja Jaramaya, Yasilopo Polosya, Yani Dharana Damya, Yani Dasada Damya, Yadaya Dayudaya, Yadaya Dayudaya, Sahica Siya, ya Laka Celaka Kala Jerajer Kala Salah. Ya ingsun Kama dadi ya ingsun sejatine Yang Wisesa kang jumeneng kandha bana amisesa saisine jagat raya ngata begama nyaya jadapa lawa santada karacana hamban-banana para pakempalan Jawa Kawedar ing dalu menika rahayu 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 sagung dumadi. Monggo sakniki dilajengaken Mbah Suryanto saking Sawentar. Nggih, monggo Mbah Sur. Pancen niki nggih wadah belajar pun isin pun sungkan niki sedaya mawon panjen nggih monggo Mbah Sur. Menawi pun boten wonten ingkang ngekraraken monggo para kadang-kadang ingkang kajibah bungkar rambeng dipun bungkar monggo penak didum mawon salah siji ngono timbang niku anu monggo Mas biasane lho. Pirukunan kadang mula kasepuan Jawa Kawedar niki manunggal ingkang kinaya angudara budya Jawa rumaksa budaya ingkang adiluhung yakti budayaning Jawi mangke bali ning Jawa iki pangkur mugi niki daya pirang sak garis singyan mula bali ning Jawa arsa mekar tataning budi sayekti rumeksa budi kang luhur yana salampaira anggenipun memayu-hayune hidup memayu-hayune urip ngrembaka balin
Nggih lek ingkang mijil wau pun kula share dhateng grup nggih. Mbok pilih damel lan ngaturaken sugeng rawuh kadang enggal saking tlatah Sanan Kulon nggih niku masuk kecamatan Sanan Kulon nggih. Nggih panjenenganipun Kang Mas Sutresno saha Bapa kemari nggih. Mbok pilih jane niku wonten kadang saking Riau pas kondur kepengin ngempal tapi ngapunten napa pun ra pun semerep ngriki napa dereng nggih kan napa njujukipun wonten Mronjo Selapura ngriku nggih. Janipun kepengin madosi pengen ngempal wonten kadang saking Riau. Monggo dipun rahapi riyen nggih niki dipun sekara sawetawis dahar riyen nggih. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh jim setan datan purun paneluhan tan ana wani miwah panggawe ala gunane wong lu